Oh, 40 yuta. Enteng abot niki. Mas maksudnya ku tanggung jawabe kuwi abot dadi dalang. Aku lapo nggo dagelan iki lho Baji. Lho nyuwun sewu niki lho. Sik, dalang niku abot napa enteng kula takoni? Abot. Enteng. Sing abot niku prosesnya untuk menjadi dalang. Kuwi abot. Nek jenengan dalang abot, nyapa nek wong calang sampean tampa. Mbok ning omah kono ngomong putu. Dalang kuwi enteng prosesnya menjadi dalang. Kuwi abot ora dene ora beda karo Pak Lurah. Dadi lurah kuwi enteng mergo disengkuyung karo perangkat desa, tokoh-tokoh dan pinisepuh wargane cantut grumegot dukung program enteng. Sing abot kuwi proses dadine entek duit akeh kuwi lho. Tapi kan ora nek Pak Dwi iki karena keikhlasan wargane kowe ning aja ngawur lho. Nyuwun sewu lho Mas. Bengi iki sing paling penting iki dadi dalang. Kowe nek ora ana dalang, kowe ape ndagel karo sapa? Kowe ora tak undang rene rak go rene. Melu sapa? Ora melu aku. Sing penting iki dalang aja ngawur kowe. Ora melu wayangan wong iki ora nek dalang, ora wayangan. Sorry, dalu niki kula mboten nderek jenengan. Aku melu Mbah Lurah sing bayar kono. Sampeyan iki ampiran dhuwit tok. Sing mbayar Mbah Lurah. Ngono sik dilong 500 e. Lambemu jotos tenan iki. Sing penting niku Mbah Lurah jenengan perantara ibarate bank sampeyan iki. Tapi kan dalane panggah aku. Dalan iki akeh nyapa dalan kok lewat kok sampeyan iki. Lewat dindi iso kok dalan kok sampeyan. Tapi rezekine iki karena panjenengane Mas Didik ngejak kowe lek gak dijak Mas Didik ape meluk sapa? Aku disengebel bojone ora Mas Didik. Berarti kowe ndek hubungan karo bojone Mas Didik. Tak sengaja ora. Hubungan kerja. Ngono ya. Kerja. Gak melu kula, gak melu kowe. Wis kerja Mas kerja. Kerja wah teman-teman apa bisa kowe iki aja ngawur Mas. Kowe iki aja sak gelemmu dalang ki tanggung jawab iki abot. Mergo apa? Ana gemigare pagelaran iki ketok rame, ketok meriah iki mergo Mas Dalang iki. Goblok muke sing ngeyel. Ketok meriah, ketok rame ra tanggung jawabe dalang. Lah apa? Sing jaga diesel. Kowe diesele mati, lampu mati son ramuni sing arep delok sapa? Kok sik ngeyel wae lho. Dalang itu teko-teko mek dok-dok. Wo. Kuwi kalau bayaran. Tak pantadamu tenan. Wis, kowe ora melu-melu ngene lho Mas Andi tak omongi ya. Mas Dalang kaya panjenenganipun Mbah Lurah itu orang terpilih saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora gampang dadi lurah, ora gampang dadi dalang. Mula duwe anak, duwe putra dadi lurah, dadi dalang ki paling seneng, paling bangga kanggo gune wong-wong kabeh kuwi. Kok iso rungokno kandhane Slendro. Kok iso duwe anak dalang, anak lurah kok iso bangga nyapa? Kok ora bangga nyun sewu nggih Mas Andi. Duwe anak, duwe putra dadi lurah iki sing didam-idamke wong tuwa. Pak Lurah arep tindak mesti diderekke karo perangkat. Arep rapat ning gone kabupaten diderekke perangkat. Sapa wong tuwa sing ora bangga? Mas Dalang, Mas Didik ngasta wayang bengi iki arep munggah panggung diderekne yoga-yoga ditutke sinden-sinden. Wong nek ditutne wong akeh kuwi seneng bangga. Lho ngono lho. Dadi wong sing sayuk, sing menghormati ki akeh. Bangga ditutne wong akeh ngono kuwi, Be. Jarene sapa ditutne wong akeh bangga? Lho, nyatane Mbah Lurah ya ngono, Pak Camat ya ngono, dalang ki ya ngono. Ditutne wong akeh bangga. Bangga. Lah wong mati sing ngetutke pirang-pirang keluargane ora bangga. Kok malah nangis? Ayo. Sing ngetutne sak pirang-pirang lho kuwi wong mati kuwi. Piye to, Ndro? Wah karo aku gak mudeng, aku gak bolomo. Cuman ki wong mati jangan la ilaha illallah keluargane. Piye anakku mati lho, piye? Ketumon ngene iki. Apa ngene ae timbang kowe aku sik mbok bantah, sok nek mati kowe diumbarno ning perapatan piye gak yo aja ta lambimu. Kok jenengan nyuwun sewu lho, Pak. Piye? Niki acarane bersih desa utawa bersih dusun? Heeh. Napa to bersih desa niku? Bersih desa kuwi nyukuri nikmating Gusti ndongake desane ben resik ada saka sengkala rubito sambikala. Eling marang panguwasaning Gusti awit wis diparingi rejeki, diparingi bumi sing iso menehi wulu pametu leres mboten. Betul. Mergo niki darmane dadi wong urip. Ngerti apa ora? Ngerti? Bersih desa niku syukur awit wis dikai penguripan sing kaya ngene. Lah urip niku napa? Urip hidup. Ijane dalang apa to ya? Lah piantun cah cilik ya ngerti nek urip kuwi hidup. Be, sampeyan iki nyuwun sewu niki ulane ulan sura lho, Pak. Lah iya. Lah gak ulan sura iki ulan apa? Ulan sura Jawane nek Islam niku Muharram. Niku banyak kejadian penting yang terjadi di bulan Muharram utawa Suro. Ya.
Kanjeng Nabi Nuh selamat dari banjir besar niku terjadi di bulan Muharram 10 Ya. Muharram. Nah, Kanjeng Nabi Ibrahim selamat dari kobaran api niku nggih wulan Muharram. Ya. Nabi Musa selamat dari kejaran tentara Fir'aun. Firaun niku nggih wulan Muharram. Muharram. Kula Piye? selamat saking kejaran BRI Bang Titil niku nggih Muharram. Sampeyan iki Kowe ora Muharram tok kae, kowe besar ya ndelik ngono kok. gelo aku takone Sawal yo ngilang ngono kok dadak ngenteni wulan suro. urip kok hidup. Lho, Urip lah iya iki ngene lho Mas, urip iki mlebu metune ambekan utawa napas. Cah cilik ya ngerti nek urip ki mlebu metune ambekan padha karo ana nyawane. Urip iki jogetan Mas. Wes. Kowe cilikanmu tau ceblok kok gendongan gitu iki. Lah nek saiki urip apa? Lah saiki urip apa piye menurut awakmu? Aku mbok klerno, urip hidup iki kleru. Nek jenengan pengen ngerti atine urip ngertos dereng niki. Nek ora ngerti kok dicatet. Aja mek ndelok tok. Niki ilmu tuwa niki. Oh, ilmu tuwa. Niki paringane Gusti. Gusti sapa? Gusti Benowo. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah. Sing Ah. kita jagat saisine Jagat. kuwi. Nek jenengan pengen ngerti artine urip, jenengan kudu ngerti ana ngendi dununge kayugung susuing angin banyu perwitasari sangkan paraning dumati kiblat papat lima Panci, kiblat papat lima panjer. Pandhawa. Ngene ra ngerti lho. Kok dari dalan ya kebacot to sampean. Pandhawa niku 5. Iya. Oh pancer. Tapi biasane ku kiblat papat 5 pancer. 5 Pandhawa, nek wedok Pandiwi, siji ontang-anting. Wong kok iso kiblat papat 5 Panci. Pandawa. pancer. Oh pancer. Sampeyan kok kalah Tak terus. sumpah lo cangkem lho janemu sing bener Pandawa. Lah niki. Lah nek jenengan pengen ngerti artine urip nyuwun sewu Mbah Lurah, Pak Dan Rambil. Sampeyan ngaji, tau ngaji ora? Tahu. Yo tau Lah kok. opo iya? Ngaji Tahu. Salate terus kene alif bata ana pira? Alibak tak saji Pak. Alif bata iki 30 B 30. termasuk lam jalalah. Alif bata ana. 30. Lah iki ora tau ngaji. Ngaji be Alif bata kuwi 3. 30. Sing ngomong 30 sapa? Cangkemmu lho, aku batak mau telu lho. Lho alif bata niku 3. Alif 30. Alibak tak saji. sing takok sajim sapa? Aku takok alif bata ana pira? Alif bata 3. Alibak tak. 3. Aku malah goblok Lho, bengi iki tak gawe goblok pancen. Lah urusane apa? Urip kok tekan alif bata. Lah ya kuwi mau urusane apa? Lah, nek jenengan pengen ngerti artine urip ngaji lewat huruf hijaiyah utawa alif bata. Urip kuwi apa to? Hidup. Sik to Ben. Sampeyan sesuai karena kabel sing lecet temah tak ge nyetrum iki lho. Ben, Bolak-balik kok hidup wae. Urip hidup. Urip kuwi asale saka alif fathah a, alif kasra i, alif doma u, Diwaca a i u. Lho, Yang- hubungane A I U yang artinya artine Aku iki urip. A I U. Aku